Wih, wis, Pindah. ya kabare. Sehat ki. Alhamdulillah. Iki ngopo ngene iki? Apa? Banget iki. Apa regis banget? Sem ngono iki teng, tenan. Rupaku itu. Yo, kowe mending ra sik wae lah. Raupe nang ndi? Ono, Oh ya. iki yo. Yo. Iki lho, rap-rap nih kene. Oh ya. Piye wis selesai dong? Loh. Kan bedane lho. Bukan ana bedane. Kirang. Oh, cireng. Nang ngopo ya? Aku ora duwe apa-apa iki. Nah, ini. Sabun cuci muka kah? Coba. Coba. Oke, tak cobone ya. Ing jaman saiki awak dhewe rasa mumet-mumet goleki sabun cuci muka sing iso ngerteni awak dhewe. Jelas Kaf sing iso ngerteni awak dhewe. Soale ning Kaf ana Hydro Balance sing iso marake ngresiki, nyegerke lan ranggai kering. Lan pastine akeh variasine. Bedan raiku wis resik borong dan iki dan. Wes no, kan yang gue kap. Iya, kap. Kaf. Dalan sing